ora cetan kaya ngene karepmu. Heh, arep ngopo kowe? Arep ngopo? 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 Senengane gak le. Nek wong wedok ngendi kan mungkin ngomong ki di ruangane biyen. Ya wis neng kok. Aku lagi nyimandi nang ngono kok. Jane aku kok ora. Ah, yang ini ki lah ning ngene cetan. Piye? Bagus kondang niku aja favorit ning. Patengane, Pak. Dek ora nganggo gerakan sithik-sithik atau apa iki. Ya men. Ya men bergerak jane. Lah ndek yo meneng ae kok. Lah mlaku rene mun ora gerak apa jenenge? Mesti iringane ki kok yo bergerak jogetan ngono lho. Jogetane minggu kok yo berjoget. Engko yo berjoget kok. Ngomong kok pelipat-lipat ngono. Nek ngomong ki lambene ora tek ombo niku kemruwuk iso ngono ya. Nggih. Piye nduk kuwi? Trayange lajeng ngomong trae. Ngono. Karep kula niku pengen berbicara dengan lancar. Ning mesti yo mesti ki pleset mesti ki slow nyapa ana ku jene yo bingung dhewe kula niki. Oh lah, coba engko dioprasekke ra tek diambake sithik ndek. Nggih. Heeh. Sudah jero rame. Nggih, nggih. Ya ngaten to Dek Mamen. Dadi Mamen mbok Mbak Mimin ngono. Mbak kok Mamen iki Mimin kok Mamen. Iki tak ora ngendi. Saiki digawe sing mat banget Mas Anggit. Suarane khas bae Kamen ngerti. Iya. Suara kasihan. Dang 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 dang. Suarane Mbak anu kasihan. Kak Ma, are ngendang apa piye? Ya ngendang, ya ngendang. Yo ngendang. Bisa ngapa? Nang ngene iki ra yo pengen. Ya ini kita, kowe iki ramu dengkot de keras ngene iki berarti pengen ngendang ket mongko le. Ora mberi kesempatan. Senajan to Piai Putri ya diberikan kesempatan setara. Engko bar iki, bar nembang dhewe iki. Bar iki ngendang, ngendang no. Ada cocok sragen tekan. Tak cocok tuntumu lho, Dek. Ngomong ae, Cuk. Eh. Dimaki ya. Yuk. Buka celuk. Yeah.
Tapi nek sampean nurut kata hati kaya Mbak Eka, isah nirake. Nek ora nurut kata hati kangelan. Nggih. Soale kendangane kuwi ning jero ati. Ning jero ati kalau rempelong. Banyak. Ben lucu. Lho manusia itu terdiri dari beberapa organ dalam lho. Apa oh, iki? Lho nek ati tok lek rempelone terus manusia mesti ora bakal iso urip. Ngono kuwi. Ora nek paru-parune terus nek karet loro nggo ngucir lambene iki. Nek ora kumuru. Dadi manusia iki ning jero iki mesti ana sesuatu organ dalam sing berkesinambungan yang bisa menghidupkan manusia hidup ngaten lho Pak. Oh ngono. Pak PG. Anu Pak Ustadz matur nggih niki mang lebet ki dados guru KB napa RA Pak. Guru aku murid itu semaput kabeh. Guru kabeh aku ya iso. Kok iso? Piye? Pokoke dua anak cukup. Kelompok bermain kok. Ini kok kelompok bermain bocah paut-paut iki kok. Lek kabeh ngitu nek keluarga benane. Guru kabeh utawa paut. Wah, anak paut. Heeh, dadi guru. Aku ya iso. Piye? Ya pokoke harus napa niku belajar dengan bermain, ya belajar dengan senang hati. Weh, iya. Jangan membebankan kepada anak sesuatu yang berat-berat. Namun belajarlah dengan cara yang senang. Ngono kuwi lho. Contone apa? Contone apa? Berhitung dengan bernyanyi. Satu, satu, aku sayang ibu. Dua, dua, tato dito, tangan, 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 terhipnotis karo bunyi-bunyian. Lah iki lho jenenge dia hatinya yang menyua bersuara. Dadi begitu entuk apa sinyal langsung pengen gerak apa aku jenenge wis anu. Seniman iki ngono kuwi. Apa kok dijogeti dadi? Ah diesel diunekke jogeti kok. Iya ta, Kak? Iya. Piye ta nek dijogeti diesel piye? Ora suka sing ngomong. Pak BG? Ora blender ana sing ngene. Diesel iki wis blender. Nek blender, nek blender mau selak ngombe kuwi kok. Blender. Blender. Iya. Lah ayo blender. Iya joget. Iya. Mang engko tak omongi ning mriki. Kowe aku isin nang ngene. Dengar. Ben dipersani Pak Ustaz sih. Pak Ustaz. Sampeyan ngendang ya. Iya. Ngendang cah isi ngendang kok ditolak. Kecil to. Kecil ke alma matermu lho, tetep aja ngendang ayo. Iya, guru-guru de mamen lho. Jaga nama alma mater. Kok mamen piye, Pak? Mimin kok mamen. Angger de mamenmu niki mesti lah. Lah yo. Ya ora, tunjukkan prestasi gimana orang tahu kemampuanmu nek ora tak ditampilkan lho. Ayo monggo beri kesempatan. Lah yo ngene. Pak Ustadz Alfaraz berikan kesempatan Apri Min saiki kamu diberikan kesempatan seluas-luasnya untuk berkreativitas. Ayo nok, ayo ajal kendel ayo. Pentet petuk peleci wis. Ayo nok, ayo nok. Ayo nang edi kesempatan nok, ayo ngendang nok. Ayo beri kesempatan yo. Tepuk tangan. Apa lagu ini? Ika nyanyi Sindan Afalah. Oke. Ah Mbak Menu. Lagu ini sini Mbak Menu. Ayat kursi. Lagu kok ayat kursi. Bukan nih Pak Ustad kue. Lagu kok ayat kursi. Lagu ayat kursi. Halo, singan lagu dangdut sing apa jenenge? Mas BG. Dalam. Matur Mas Niki Sindan pun Afalah wonten sekawan sekecani pun anu sarang-sarang kemawon. Oh ngantar, monggo lagi. Bareng. Monggo Mbak Dewi, Mbak Langseh, Mbak Nining. Dua-dua lirin mawon. Nggih, tenang mawon iki mayang nang omahe Dewi kok. Sing penting mengki wancine ajeng subuh niku bareng. Tenang mawon. Saiki panjenengan kali sinten Mbak Langseh nggih kenging apa karo Nduk Dewi? Ayo. Ayo bulik Dewi ae. Iya, bulik. Lagune apa Ndek Kang? Sesideman ke mawon nggih. Waduh, sesideman. Lah iki cuaca ngene iki nek seragen rong metu sesideman warung gayeng niki. Wah, iya iya. Nek misalkan mangsane ora ngerti ya Pak. Nek aku merutuk ya. Aja kok merutuk neh to Kak, kowe engko ning mburi neh lho. Saya ana ning kamar mandi sing 5, akhir digoleki wayang ngadeg kok. Ya Pak mangan napa to Kak? Mangan napa? Akhir wayang ngadeg kok ra ono digoleki. Mboten kok grogi. Terak ya wayahe. Eh. Tilik mburi barang. Nggih, nggih, tilik mburi. Menadil nggih. Menadil. Ora mung arep tok mburi. Nggih, go liwat. Kene Bulik Dewi. Monggo Bu Dewi. Mbak Menung. Mbak Menung kagem niki. Sambut ah. Ha, pun muni. Nggih, kene. Ha. Ayo, sing apik. Luwe becik sumetono. Iki lagune Abah Syukron.
tiang sepi Mas Kangkol. Si. Ya. Mertuane bulik duwi. Ya. Rasa dites auga. Gue nek anu. Yo, kaya apa? Ngene neno. Liane anteng banget sing suruh dhewe ning kendang. Nek perlu kendange dibanteri Pak, pantek kemruwung kae. Yo, dadas. Lomeh banek mateng monten. Kendang lho gue menang. Iya deh. Harap ini apa deh? Ngantongnya punten deh pak ya. Iya. Lu kakak lepatnya ngomongnya diapunten ya pak ya. Wah rapopo. Oke. Sugih pangapura aku. Sugih pangapura. Iya. Tangan murung senti. Iya kendang mo. Iya rapet men. Muncul di saiti ini nyaput tepak. Tangan rong senti. Tangan murung kakak. Tangan cecek. Lho abisannya pak. Wah. Oh disawar pak Latif. Pak Latif. Diterima ndo ya kan. Bayar ngopo ajeng pripun? Niki tasih jomblo lho Mas Dalang. Pak Latif. Nggih, nggih. Lah ngene iki lho, jomblo ya ngene iki. Pak Latif Joko Eka ya cek perawan. Cocok. Oh, Latif Edian. Anu di tampa ditampa Mbak Eka. Ditampa dhewe aja dilanturke. Kantor ke bontot bablas itu. Iya. Ini bahasa ayam. Iya, matur nuwun pak. Matur nuwun nggih pak nggih. Pak Latif kalih bos anak. Bos ayam. Bos ayam mbak. Ini bos anak kok. Bos ayam. Bos ayam, nggih. Senengan bos ayam, Pak, nggih. Pun ngendhog mewiten. Eh, arep disawer karo bulik duwi ya, Kang. Bulik duwi? Bu duwi to? Heeh. Iku mung bu duwi lho madhep mriko. Napa nggih ta, Bu? Jenengane sing nyawer kula to? Lho, wah, jenengan ngapusi kula berarti. Mau tore WA kula mriki ajeng nyangoni kula. Waduh. Wis ngene iki ora nek dipercaya. Sampai lu padahal WA aku lho aku ini di loting Sukoharjo tak mau lo kayak sama nanya dan gue semangat lho saya ini di becalkan nih nyata nih saya ini orang yang nyata nih aku gak emang patu saya ini mesti ngeleng no karo Pak Bigi lho nyantai orang tenanan aku istilah sepercaya gini-gini. Oh anu boleh Dewi mau ngomong dititip ke Om Putut. Oh Om Putut lah yang ini kemis dalam 6 bagus ini sampai orang itu lho bener. Oh, ada mau tengguri lo berdua
Piye? Kok nek nyindan sing apik, nek senembang sing apik. Wah, Pak Kangko, nggih. Pak Kangko wau nggih anu soten nggih nemoni kula. Aduh. Aku njaluk lagu Podhang Kuning, lah padahal Podhang Kuning wau nembe badhe kula cekke. Lah nek sampe ora disamon aku wis ora iso percaya. Sesuk mbok wani ngejak aku mah. Waduh. Hari apa kok ya karo perko gelem menawa iki. Jan gedhemu iki. Nek karo pati apa ya wani kowe? Nek mu dio karo per karo ora cetha. Iki asline diblusukke ya, Kak. Galo Pak Tio. Lho, kok ya teng liwat ngendi aku? Junjung. Junjung bantat. Wentenge tek. Eh, galo, diparingi Pak Kangko lho. Galo. Wah, piye? Aku lek ora diwarai Pak B iki ora mudeng iki mang. Pinter. Ya aja kaget soal amblemu. Wah, waduh wae iso wae menangine dicelengi ngono piye. Yen apa? Kang Kloidian masa nggo tuku pembalut to. Kentir to. Ora bener. Niku mboten kangge ngoten niku ditantu ples. Oh, Pak BG. Nggih. Pak Tio aja ngendikan. Pak BG. Heeh. Mengke kula nyuwun panjenengan. Oh, kowe ya ora iso dipercaya. Kowe iki asline tumbak cucukan. Wong Pak Tio aku krungu wong ora njaluk aku kok njaluk kowe karepmu piye? Kowe jenenge wong wedok ora cetan kaya ngono karepmu. Heh, arep ngopo kowe? Arep ngopo? Kok ngopo? Ngopo? Jenengane gak oleh. Nek wong wedok ngendi kan mungkin ngomong ki dirungokne mungkin. Ya wis nang kok. Piye? Kan bagus kondang niku aja taporet nih. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun dikek iki sithik akeh berkah ngono. Gampang stres aku iki. Aku iki anu minangka sangumu bengi iki, Kang. Nggih, minangka menika. Kok minangka? Lah, nggih jenengan tegel nggih. Iya. Nggih, nuwun pangapunten. Heeh. Kula ajeng nyuwun jenengan nyuwun pangestu kok leh senengane wis ngunek-ngunek no terus. Sapa? Jenengan. Aku ngunekke apa karo kowe? Aku kurang piye to karo kowe, he? Ora percaya kok jare lambeku tumbak susukan kuwi jane kene karep pepe kula nyuwun jenengan iku nyuwun pangapunten, nyuwun pangestu. Iki mugi anggere kula nyambut gawe niku lancar ngaten lho. Kok njaluk karo aku? He? Oh ya weh, sasida. Lah kok sasida? Ya sida ta ya. Lah jare Mas. Jale sik pangestu tak pangestu ni. Pangestu ki lho ora nganggo beya apa ya isa ta? Oh ngono. Pangestu nganggo beya ki wis ngopo? Kowe ngomong sing cetha, dadi genahe wong iki tanggung jawabe, dadi kabeh iki jelas iki arep piye iki gampang ngono lho. Lah nggih ngoten niku. Monggo lanjut Podhang Kuning. Lah kasih demen. Centet tenan wis sut. Wis monggo. Yo. Nggih, matur nuwun. Lho, tambah terus to kandhane kok. Ini ra tak buka ora metu iki mau, Kak. Tak buka anu celengane ra terus makbrah ngono ta. Kak, kudune kowe iki nek tak ngono iki to, kudune iki matur nuwun malah kowe kudune ngeki aku ra ketang pira. Persenane iki 10% ngono, kowe banget tenok kasine, Kak. Iku tak pikoleh ngene lho yo. Wis sak lah. Piye? Ora milik. Lah aku kan wis ngene kandhang-kandhang kuwi kan dongeki kowe kan apa to? Pak Kangko metu 100 lho kuwi. Wi mau putus karo Pak Latif ya metu kae. Pak Latif ku metu neh, kuwi nek ora yune metu neh. Ayo sabar, mungkin sesuk tak jelone anu pinike Pak Latif. Kok bagi-bagi lho ya. Tak bagi wis. Nah, aku wis ora butuh amplop, engke amplope memang beto jenengan, Kun. Lah isine? Isine nggo kula beto mantuk. Oh, pinter kowe mbangane copet. Ayo, terus nggih. Drodok, monggo. Oh, drodok. Wes.